mati weh. Wes weh, ngantem sak tutuk tutukmu acan, dadak slendrek ora mules, aja dundang bangkong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo guys. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar. Sumbar wae yo ngantem. Mati dari aku nyoti bakno pecah sirahmu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi nyo mburi. Mati. Mulai gantine dodo apa nyo? Lho ora apa-apa. Ora apa-apa iki padake aku yo anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem Dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem Dewa. Kon ngantem tenan. Anteman. Iki mer. Kane pati bodoh mati. Gonku nglakoni topo Broto. Iki gareng karo Mas Petruk. Tak goleki mubeng mingere le. Persasa tepung gelang kekalangan. Aku goleki karo kowe tinemune ketemu neng papan kene kok mapan neng tengahe ngalas. Monggo iki rak ning lengkeng Gunung Mahameru, iki alas Bombong Wirayang. Alas sing gawat keliwat. Wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu. Kowe lunga saka Karang Kedempel ninggal karo tanggung jawab. Wigatine apa kok kowe mapan ana ing tengahing alas kene? Kakangmu aku karo kakangmu Petruk nyusul karo kowe. Sing wigati mung kepengin ngerti apa sebabe kok kowe mapan ana ing tengahing alas. Gong. Wis sawetara wektu bapak kuwi lunga. Monggo bapak Semar ninggal Karang Kedempel ora dingerteni menyang endi lenggahe bapak. Saiki bapak kuwi isih urip apa wis ora ana kuwi anak-anak ora ngerti. Kowe aja gawe butek kahanan sing bening lho. Kok malah kuwi ninggal Karang Kedempel ki niatmu piye? Sejatine apa kok mapan ana ing tengahing alas? Terus kowe nang kene kok nyebar kembang-kembang pirang-pirang neng arepmu dupa menyang ratus kumendeng kowe iki nglakoni topo. Pancen niatku aku prihatin kok, Dro. Topo Broto. Heeh. Kok nggowo radio? Kok kowe ngerti? Lah iki mau lagu dayohe teko iki mau. Topo kuwi ora entuk nggowo apa-apa. Terus saiki aku tak takon, wong wedok mburimu kae sapa? Topo kok nggowo wong wedok? Arduk gua apa? Kayak abdi kue sing gawe ni leladi nyawis ke ubo rampe garu rosa molo dupa menyan ratus sing tak kongkon. Ora jane bikin di niat apa kok lunga saka Karang Kedempel? Niatmu piye? Mongko Karang Kedempel ki lagi peteng kok malah kowe lunga saka Karang Kedempel ki sirmu piye? Mongko bapak ya lunga. Wis kowe omong karo kakangmu gareng karo aku. Nek niat kowe arep gawe saya peteng kanan Karang Kedempel kowe kondo wae. Ini naik kowe duwe kegayuan liyane mergo kowe lunga saka Karang Kedempel kowe omongo aku karo gareng kowe kakangmu mesti bakal bantu karo kowe. Kowe nang kene ngopo lan karepmu piye aku tak takon karo kowe. Dro. Hmm. Aku pancen lunga saka Karang Kedempel aku kisruh gagas bapak. Bapak lunga kok malah kowe ora neng omah kira ya kleru to. Mergo aku wis bunek tenan Gagas Semar. Wis ana telung sasi iki Semar lunga saka Karang Kedempel. Monggo kawula Karang Kedempel bareng koncatan Semar ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karu-karuan. Ora ana panutane. Ora ana sing dinggo cekelan. Ha ta? Heeh. Terus aku mumet sirahku aku sisan lunga saka kene. Terus naik ke wis lunga ngene iki apa rampung perkarane?
aku nyuwun marang ngersaning Gusti, aku nyuwun marang ngersaning sing gawe urip nglakoni topo iki selama sak suwene bapak iki lunga saka Karang Kadempel, aku ki pengen nyuli karo bapak pengen tetep Karang Kadempel ki dadi papan sing ayem tentrem rukun ora ana apa-apa manunggal tetunggalan. Mula aku njaluk kekuataning dewa supaya aku iso mbangun desa Karang Kadempel lan munggahe nata negara ing Amarta. Sik. Tanggep kowe iki nuwun sewu. Gegayamu iki keduren, Go. Gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nata Karang Kadempel luwih nata negara Amarta. Hari potok lakoni topo broto kekuatanmu kira podo karo bapak Semar kose aja ngono saya ngerti sistemnya pembangunannya bapak Semar kime ngaku aku kimbian nyateti bapak yang bangun Karang Kadempel mula saya wajib nerus kiki ya aku kaya kowe ki pancen wangnya pancen ya pinter ini nun sewu SDM mu rendah SDM ya apa? SDM ki susu telur madu. Ngawur lho. SDM ki sumber daya manusia. Ha, kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus aku nglakoni topo? Gegayamu kedurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong ki aja sok ngembe karo wong, giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran. Mula aku duwe gegayuhan. Terus gegayuhanmu, ya kowe mau bangun Karang Kadempel. Nek upama ora kelakon. Sing ngomong ora kelakon sapa? Wong ki nek duwe gegayuhan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad, mergo tekad ki pok ing karep. Wong iki nek ngopo-ngopo nek wis gelem nekat. Kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi. Kowe iki mung batur, kowe iki mung gedibal, aku iki mung kere, aku iki mung abdi. Ning kala mongso abdi kaya awake dhewe iki ya iso mbangun desa nata negara. Ngono ya, Gong. Nek ora saka arus bawah, piye carane supaya pembangunan kuwi supaya apik nek ora kowe karo aku iki niat mbangun desa, Tru. Hendra ingkang puspita rum mengkere-kere dadak suluk yes ben nek dipikir-pikir pancen niatmu ki apik Gong ning nun sewu iki Karang Kadempel ki ana masalah masalahe bapak lunga saka Karang Kadempel mongko ora ana baban sing ngondo ingkang sumende banon sing tinumpuk ora ana kawula Karang Kadempel sing dipamiti karo bapak. Lah kok kowe malah lunga. Kowe ra saya kapodo karo kowe ngringkihke karo kahanan Karang Kadempel to. Aku ra wis ngomong to, Reng. Lungaku ki ora nuruti karo pribadiku dhewe ya ora. Aku ki ra seneng-seneng. Aku ki ora ropian-ropian. Ning aku ki niat mrehatenke kahanan Karang Kadempel. Terus ermu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoknya aku harap nyuwun idi paling lain para Jawata nggonku bakal bangun desa nata negara. Oh ngono. Lah mbok munggah ana ing kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nang aku ki ra ngerti dalane iki liwat endi. Jare kudu menek ondo rante. Nek munggah kayangan ki munggah ondo rante mengko tekan repat kepanasan. Terus neng gunung ku ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkara Bala Upata. Lah neng kono kuwi kowe diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora? Nek ora entuk reget awakmu ora suci, kowe disingkirke karo Cingkara Bala Upata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek ondo rante. Neng repat kepanasan terus ketemu karo cing ciripit cing bol cingkara bala upata cingkara bala upata kuwi nek aku ora resik ora suci diuncalake tiba meneh nang jagat ha iya
bolak-balik ngono kuwi ra kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger kayangan Suralaya sranane. Aku nglakoni topo. Wah. Ngono ya. Jarane wong tuwa supaya kahanan kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus sing geger kudu kayangan. Ngendi? Demit-demit. Bubar ora karu-karuan, Tru. Wong kowe iki ora ngerti carane topo, dadak nglakoni topo. Ngene wae le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak dherekke mulih, terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku karo bareng karo Petro. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dom nyambut gawene. Aku karo Petro nunggu Karang Kadempel, kowe goleki bapak utawa sewalike, kowe nunggu Karang Kadempel, aku karo Petro goleki bapak. Lha are goleki we nendi, Reng? Semar kaya arepa gedene semono kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok. Nek muni lunga lendelik primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kaya golek-golekane. Ngono ya. Hamblus engko bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur ora warisane didom wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nendi? Parane nanti, Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek kesan jombaya ning dalan. Lho, nek ana apa-apa ning dalan, Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku engko do gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mule ning ya ngono kuwi. Gah, kuwi jenengane ngame-ame patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa kok. Ora apik tapamu ora ketrima. Nah ora gelem ya wis, kowe mulya kono ora sa melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ra tekan esuk. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rongdong arep teruse kepiye iki ya ora ngerti. Sebabe, wah jan iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. Do awur-awuran tenan ya. Oh, aku marahi terus pun pening kepalaku. Santai wae, sing baku pokoknya kowe karo aku rasa wedi. Nek kowe arep niat nggowo aku bali aku ora mermule. Nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karang Kadempel. Ngono nek dewa nilsu, aku sing tandingi. Gong, ora celemongan. Dewa ki ngerti lho. Kowe batin kowe dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku topo ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ra wedi. Nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa nata negara ora dikeparengake, ora nyawang wis sapa? Aku sing tanggung jawab. Direng. Hasmi manut, mulih apa nang kene. Nek mulih mesake Bagong. Nek nang kene awak dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki nek wis nekat ngono kuwi. Wis. Bagong iki nek wis muni ndek karep wis ora bakal nyawang sapa wae. Waton karep iki bener mesti sapa-sapa diwaneni, Truk. Lah iya. Aku ya kuwatir. Nek nang apa-apa piye, Gong? Ngene wae kowe rasa do melu-melu to. Kowe iki tengok nang mburiku kene, engko nek nang dewa teko-tekan kene, aku sing tanggung jawab. Kowe rasa njumangkake suku ngrem-rem biahake asta. Cukup aku dhewe sing temandang karya. Mati urip tak sandangi. Ngene iki, nggonku arep mbelani kawula sak Karang Kadempel supaya urip becik rukun ayem lan aku iso mbangun desa nata negara rek. Ayo. Ayo gak disuluki. Oh iya. Sikro-sikro yen mremono kanca. Sikur ngrake nawang sesongko. Ong. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Ong. Ong. Kurto kuro reka kiri kiri ro nanggono magawya gelar oh.
Gong Gong dereng ngantos parepa sami Mbawacana kasarun nalika semanten Ndara Dasih karantamaning penggalih kula ora bagong ngraosi para Jawata ingkang honyang Madyapada nenggih utusan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Dewa ing sithik pangudal-dal Sang Hyang Pikula Narada miwah Sang Hyang Pukulan Bathara Indra tumiyup saking dirgantara merpekung yaning sangya para panakawan. Tru. Iki kok malah salah alamat? Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki Dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dengkul mlocot kuwi dong ora, Gong, ha? Kuwi Sang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, Dewa ta? Dewa lungguh ngisor. Wah, Dewa ya ana sing elek. Ana. Apa mau Dewa kuwi bagus kabeh apa piye? Dibagekke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kanika Putra. Sing gampang wae Narada. Narada? Pukulun nganggo pukulun. Pukulun. Sarawuh paduka pukulun wonten ing wana. Bombong wirayang mriki. Pukulun Bathara Antarada. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ing pukulun. Kencang waru dayang lak lak wong lak lak wong kok malah ngendang terus ora sebutane ngono kuwi lah jan musuh Bagong iki nek ora tatak katine mesti rontok mau-mau pak pak pong iki sebutane dewa sebutane pukulan Bathara Antarada wah aku ngerti tak tundang tundang ngono iya Bagong slamet tek aku ning Sambikala kita ngaturke bekti ulun tampa pengestu ulun tanpa nono. Kula pun ulun ya, Pak. Ulun ki wah iki angel rek iki nek ndelang iki mun nek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo, kowe ulun, Pak Petro? Lho, aku. Aku ya ulun. Wo, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe ki kita. Wo, kita iki ora akeh. Ora. Mung siji to? Mung siji. Nene nggih pukulan kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun dipun sekecaken lenggah kita gosek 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 sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun lha nggih kula nggih ngertos iya ning kita ora sah nganggo wah wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono Bagong aja gawe. Aja gawe bingung ulun ya Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah nek ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah iya iya nala gare kula tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Petro ulun tampa pengen ulun tampanono ya Petro. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun Pukulun? Wis biyen ben nengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ayo iya iya. Bener ta? Bener, bener wis. Pukulun nglaturi prasaja kan panjenengan ulun. Indra piye iki? Eh iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Oh nggih, nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe we. Lho, dhewe piye? Saplose dana kali kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho Indra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Wah, nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsu Bagong iki ketekuk-tekuk kowe nggo. Iya. Iya Bagong aku ijen. Oh nggih, nggih. Damel grup melek. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi enggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Wonten wigaton menapa pukulan Bathara Antarada panjenengan kita pukulan rawuh wonten ing wana mrepeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi malah dining. Ha iki ngene Bagong, nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun iki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrepeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah?
Betoro guru, hah? Betoro guru. Jare guru kok kiri pratingkah? Jenenge okeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang sang yang jagat kiri pratingkah, yo sang catur bojo, yo manik moyo, yo jati murti, yo Purwokondo lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Betoro guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, ora usah ditulis. Kae lho ono tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Betoro guru kan dawa banget. Wis to, gek dibakeke tak keplak mutar kuwi. Kuwi iki dewa tok sepeleke. Dewa cilike. Ming semono wah aja sembrat. Dadi Pratolon iki diutus Sang Hyang Batara Guru. Wah, wow, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya, Bagong. Pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni topo ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni topo brata ning telenging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara itu manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang puyang gudel bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas ingkang timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumulis Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan kalon panjenengan ulun. Tedhak ana ing Madyapada merpeki kelawan jeneng kita kula Bagong. Ing atase jejering kita kuwi ming Panakawan, ming Batur. Ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, lah kok gedhe dayane. Wah, nggih. Nggih Pukulun. Lajeng keparengipun Pukulun Bathara Guru utusan kalih Pukulun Bathara Antarada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru. Kados pundi? Ha iki ngene, kita didhawuhi supaya leren gone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Maha Meru iki. Lan ana ing tengahing kono bombong wirayang. Dawing wang pikulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, ya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga nganti kita terusake nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumun lho, mengatasi kula niki mung kawula. Nglakoni tapa brata mongko lek kula tapa ya ora pati serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan telo. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah engke no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedia kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti artine menungso? Gong, gong. Sabar kowe iki ngapa to? Meneng kok. Ya nek cah cilik ora getak-getak tuman wae, yaene kok klithian. Sesuk sekolah kok lene malah dadi wayang barang. Wah, jane iku ki nek ora jembar artine wis tuwe kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabeke ora. Ah, kita ketapa iki janjane sedia kita apa ulun tak takon. Lah kula niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning kula kepengin nyuwun pirsa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri kula pribadi. Oh, ngoten. Jelasé ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku ketapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure, mpun ming niku. Ora, kita aja nyengetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwe wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga. Lunga tanpa ninggal layang, napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Neng kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, ala dhewe sampeyan dadi tekak plotroke katoke. Hei. Sembrono ora karo dewa kok sak penake dhewe. Ya men ora digetak ngono lho. Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa dadak aku bali bareng?
orang-orang gunanya wis sampean dadi dewa ngangkon Bagong Bali saka wana Bombong Wirayang. Nek sampean tak takoni Semar nang endi kok sampean ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagi arep syuting, ya Indra. Iya. Nek Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki lho Bagong karo sapa-sapa ora kualat lho. Bagonge waton ledan ngono kuwi dadi apa-apa ki tawar. Apa kok ming dewa daratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Ming dewa, santen aku kuwi. Pon mang takon. Kok mang takon? Mang wangsuli. Bapak nang ndi? Wah, trundul tenan iki. Ah, la iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandhake bapak, Bagong, bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok serlok? Modern kok dewa ora di HP nggo ngopo? Iya. Kula paranane bapak, ulun bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, bapak kagol perkara apa? Mungkin bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek nek kula bali bapak ora ana ning teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewan e. Rapopo dilek wae. Rapopo dilek. Antes sing ki. Lho, aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo bapak. Neng, nek dewa ora ndudukke bapak, ambok sampean ngruduk wana Bombong Wirayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangkah. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye ta iki? Iki genawe wani kaya ngene iki. Wah. Wong cetok ditandang omah. Papapong, ngono kowe. Papapong. Awe kumun. Kaya dadi ora di ora kualat ngono lho. Nanti lo kok tenang deh caranya kayak gini gini wah jen nah ini terus aku lari gulai bapakmu nanti oh, bapak diatur kundur sih tengah rangka dempel nah bapak mboten kundur tengah rangka dempel yakin kula ora bakal bali dan nah, kita ora gelem bali ulan yang ngerudo pari pekso weh kena pasal gue loh pemerkosaan itu dilarang oleh negara ngerudo pari pekso itu podo karo pemerkosaan Bagong rasa tak perkosa aku pasrah bodoh wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngrudha paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Mbangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah candra di muka, kaluan ring rasake mbangane urip. Ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara. Sapa kuwi? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali. Krungu keploko dadi lali. Sapa, Truk? Kaneka Putra. Kaneka Mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra. Ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Ha iya. Eh, sapa wae? Lho, kaiki kepiye to wis geger kaya ngene kok dadak takon jeneng. Aku iki gak ngomong. Lha wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong Bali ora gelem ya sampean gak nesu, ngono lho. Waduh, tok sepatu sisan kowe. Nyile sepatune tak ngruthuk kowe. Lho. Nyile sepatu kok ngruthuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki, Endra? Ora tatanan panus maning jajalan atus kertane baune iblis lanat Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pilunrada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pilunrada kuwi sembaning para dewa. Kami tuaning dewa. Wo Modin. Udu. Kami tuaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagining para dewa wae wedi karo
Iwang Pikulun Bathara Antaraja kok kowe nyamah marang asmane Iwang Pikulun Kanika Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu mung sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali. Ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arepane karo dewa. Ning nek Bapak Semar ora ketemu, anggen nyon ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musih ing para titah. Aja dianggep dewa ki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding terus. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur ora wani, ora usah do melu-melu. Lah, kowe nanti. Aku arep lunga. Iki bungkusanku. Arep dibuka enake iki nggo sangu topo e. Topo kok nggo panganan ana molen bareng. Ngelih. Ngelih ora. Ora dipangan lho, ora. Ayo teruske. Lho. Iki rumangsaku aku malah bingung mungsuh Bagong. Pancen tak gawe bingung terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kowe wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean iku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok-tok sing dituruti ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik niku mboten apik niku ora iso manunggal. Nah, pinter tenan beda. Ha apa kowe? Plembungke sisan kowe. Hei. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki ye. Aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karang Kadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang rudha paripeksa karo kowe. Nek kula dirudha paripeksa carane cacing niku kok tidak menungso ngulet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampean ajeng mula sora karo Bagong, kula menungso. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampean, sampean aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab? Hm? Mulane aman-aman bae wong tok-toke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Eh Sendra metu iki rasa dadak kok kian gunung tanpa guna. Ora minggat larak dhewe mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra di muka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra? Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilahe Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra, mau nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruang-ruange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta? Lah kok do ngeroyok karo aku ora masalah, Truk. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai.
tak pedone nek kowe ora gelem ngewangi tak pedone dhewe. Wis to, kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Petro ngabari tangga separo, kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu neng ndi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumomo ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondeli wae. Ngono. Wong tumindak ala iki ora bakal tumomo ning becik, wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula Negara Ngamarta sing pengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep ngisro karo aku. Lah saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tok arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan kok. Wis si tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kira, matamu kuwi. Ngunekke kakane kok matane kira ora. Lah ora, kowe iki ngewangi lho ora ana apa jeneng iki apa undakane apa-apa. Lah nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ora to? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Kowe aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah. Wanine ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ra wani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kana. Gek rok-rokan wae ngono. Mung karo dewa kok ra wani. Kowe wani apa, Gong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak wedokke, ora usah kuwatir. Kowe do ngasu kana. Iya. Ngasu ya? Iya. Gue nek kowe mati, aku gotong go bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso tur kepenak lekmu tumandang. Iya. Kena gareng muleh kana. Nek kowe mati, wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 wae lekmu nyameti. Mergane hitung dinane kowe wis nusul aku reng. Dengkulmu mlecet. Ngedeg-deg iki senengane. Kok tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Gong. Wis ora usah kuwatir, petoke diwangane terus. Ya. Waru doyong pak pong bu bolong kali cede sama singgawi ya nadian orang kabeh para Durandara ingin derek kelawan tindak ulun nanging kiraku iki wis cukup yang toku dunundung ngelawan Bagong gane topo oneng lengkeng moho meru oneng wono bombong wirayak nuning gipu ulun Bromo wonton timbalan ingat dawuh ya ma dipati iya wonton dawuh ulun dina iki kita aja dikangilan jengkir tundungan Bagong dimen Bali soko moho meru soko yang telenging wono bombong wiraya sabab kasul tapaning Bagong nadian Bagong idra jatih wong aceplik loro saudon telu saurupan Bagong ini batur mong pono kawan nanging doyo kekuatannya bisa sundul ono ing kayiwangan nakar yogoro karan ing kayiwangan luri mekaten pukul malah sama yang ketinggalipun Bagong berguguk mutawatun biambaipun boten purun wangsul dateng Karang Kadempel mula kita ingin kudu bisa mbudidaya balekake Bagong mergo yen tangani terus-terus Bagong ning lakoni topo wah sing ora tentrem kayangan ih mekaten Hyang Pikulun Jatimurti paring dawuh kelawan panjenengan ulun supaya ngreka daya piye Bagong supaya bali marang Karang Kadempel mekaten Pikulun kaya kula mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan utawi nyuwun pamit mapangaken dateng Bagong menawi kula jum sarana arep saged wangsul menika langelah langkung prayogi nanging mrayi mboten sepurun wangsul. Kelalono kula badhe sekedhik paring pengajaran dhateng para kawan Bagong. Ya, ning surti ati-ati lho Indra ya, aja gresah-gresu.
Sarwati kaya ngapa Bagong kuwi wong dugal kewarisan kuwi atmajaning Semar. Semar kuwi kakang Bathara Ismaya. Mula yen to nganti Bagong kedunungan daya kekuatan kita aja kaget mergo wong kae pancen winong-wong dening dewani niki ngestaken dawuh. Nyun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Brahma ya mau dipati awat-awatana Indra yen kira-kira keseser musuh Bagong. Ewang ngono ya nggih niki ngestaken dawuh. Nggih ngestaken dawuh nyun pamit wo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Caryan putra lamun kawekasan ya kawi sanggeni maya wi sanggeni maya Wisnu Pratinta wi sanggeni maya Wisnu Pratinta ngati-ati lho Gong aku kok ketir-ketir atiku niatku ora mbilani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentolo. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo dewa, nek pancen kowe iku kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara, kowe mati aku mati, Gong wis rasa kuwatir. Iki tenanan mung kandhek ana ing lambe. Tenan Gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsu awake dhewe iki ora bae-baen, iki wong abot kabeh. Mungsu awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Lah terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Iya. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju wae ngewangon aku. Siap, rasa kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Iya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak petoke sik, jake rembugan ape-ape. Nek ora iso jare rembugan ape-ape, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Gong. Aduh, tak cerai cerak tak doi. Piye maksud e kowe? Maksud e piye kowe? Aku ado tak cerai. Nek cerak tak doi. Terus larem belani kapan? Hah? Nek belani, belani ra sanggup kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Serak tak doi, ado tak cerai. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya, iya. Gareng nggawa gaman kuwi awakmu cilik. Tangane cekor sikile jebecik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis, ora usah kuwatir. Kowe karo aku kuwi pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Gong. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Heeh, pokoke. Thank you.
dadi lamun gak tututan lamun mangsa prawiro tiktoyo prawiro tiktoyo orang gono magawi oglari rawang wang cucuk langsung loro tro. Mung suwe loro tro rene tro. Ya. Ngrasak kuwatir pokoke nek kono telu adiyo telu kono loro adiyo loro. Ah ngono. Kowe sing mburi ya. Kowe aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsu kok milih-milih ora. Bathara Indra. Ya, Bagong. Ndas pundi mukulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Ndrata kene nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngaras Bombong Wirayang. Lan aja mbacutake nggon mung nglakoni tapa. Yo, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Wo, Bathara Brahma to? Heeh. Dewaning apa? Dewaning geni. Wo, ngambil reke. Lho lho lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesthi apa-apa iso kobong kae. Mesthine. Kowe bali yo. Aja ngeyel, ngeyel karo Bathara Brahma aja kaku dosa. Kowe bakal tak untapake cemlong aku ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun ajan ku dewa kayangan ngebyuki lengkaing Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landhesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa takon golek bapak kok ora saguh. Gunane apa dewa niti priksa karo mbahmu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki." Duwe gawe kaya ngene, mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kana mong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Ah kok ngono kok dewa, dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku arep. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Iya. Iso nglangkai ku andane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkai batange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya batangku barang lung rampung kok. Oh iya iya. Kowe kena nundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati tenan aku panggah sayoni. Tata-tata Tru. Iya. Apa-apa, udah berlereng, yuk!
Bagong. Kok kaya wong girap-girap. Asem mak dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono kok. Ha iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa, ora apa-apa. Candak sirahku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan terus. Tak candak tangane set tak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya wuh tenagaku atoke kabeh. Torindo gletak. Gletak dengkulmu atos. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena, ora kena. Kayane kena ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok. Lho. Aku duwe aji lembu sekilan wae tak guang kok, Tru. Mergane wah. Kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dinggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delon. Kowe ngantem ora kena to. Wah, iki mati tenan awake dhewe, Tru. Ha iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin saampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Saapes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedapi-dapi. Tru. Mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki nang ndi? Nek jarene bapak lho, jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau tadi dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur kuya aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonana lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa-dewa kuwi papane ning kayangan nggon. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodho apa nggon rai, ora kena mergo pancen wis pinesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodho medun. Kene ngene. Heeh. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk, entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Mati we. Wis we, ngantem sak tutuk tutukmu acan, ndak tak slentrek ora mules, aja tundang Bagong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo guys. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar. Sumbar wae yo ngantem. Mati dari aku. Nyo tibakno becah sirahmu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi nyo mburi. Mati. Mile gantine dodho apa nyo? Lho ora apa-apa. Ora apa-apa iki padake aku yo anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Anteman. Iki mergane pati bodoh mati. Apa kowe mati ya. Bodoh. Bodoh. Bigom sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapok. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Pantem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Wis ana Bathara Indra oleh mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat ta we. Amon Surarata Jamrata imbang yen padha bedaya. Candak kowe kancamu. Yeah.
Kakang Bathara Indra. Mundur mbrangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho. Kakang Bathara Indra dikapakke. Wah, edan yayi edan. Nginceng sak penake dhewe. Le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Aduh. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Boleh mlaku kena apa kuwi? Wah, loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong kuku karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dadine poho kawan. Kowe ki ra iso renang to, Gong? Ra iso. Aku di. Ejo ra iso renang, mesti tak uncalke ning kali. Nyatane grene Bathara Brama nyemplung kali ra yo blebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renang lho nggak lulu, lulu. Sikile ngisor dipancalke. Lek modar, Truk. Selamat modar. Ya kene kene kene, tak gendong kene. Nah. Ha, mantap. Wah, kowe ora tata. Wong kowe iki kandhane ya, Bathara Brama iki diwaning geni. Genine nyemplung kali, kowe tak uncalke kali. Mangan apa? Mbok iki. Rasane ora karo-karoan ya, Dik. Paling lebon iwak. Iwak apa? Ora wae, ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora, wis ora masalah, sing penting selamat. Heeh. Wis pokoke diampet kok. Wis ben aku apa-apa doyan kok. Ha iya. Cangleleng kok, cangleleng kok. Hei, Bathara Brama rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Masa apa, Brama? Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju, Gong. Oke. Brama mundur. Oh ladal. Bagong panjen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Oh gunangan yama dipati ajabut nyawamu mbuh tadine. Siki awake awake dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ayo sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Heeh. Kowe maju jabut nyawamu modar.
iki nek siji iki adik kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Nggir, minggir, gong. Kowe ngono dikandani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku kekelangan. Aku malah kelangan kowe, gong. Kendel ya kendel ning nganggo hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak iki? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungsa iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Yama Dipati urung jabut aku wis tak jabuti untune. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Dipati Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Persneleng merusak, orang bisa mundur. Orang ini aku ngeman, rasa to iman. Aku mati, tak ikhlas ke mati itu. Aku rapopo, tekan yang mati. Kok nangis? Wedi. Begini wedi ya. Aku kaya kendel-kendel orang. Mundur, aku rapopo, tak ikhlas ke. Ngombelani ya, no. Desaku nggon gebelani karo kutoku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora pendo, tak tenjang tenan ra mikir kowe kira. Karemu wong. Sing tukang jabut iki ya. Jabut nyawa. Wis rembo nyawa mbawa sing penting kowe tukang jabut to? Iya. Ayo arep ngopo kowe? Kowe gelem bali apa? Ora. Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu jabut. Nyawa jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep. Mati tenan aku. Kowe wis candhak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Wih. Hop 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 hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa perti kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Dipati kok bagus. Bon nek mungsuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angele raja mak lunyune Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah raja edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, piye ra jamak-jamak. Kula niku nek ngethok mboko sithik krak-krik-krak-krik, niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh, aduh. Panas e ra jamak-jamak. Mono janggut kok panis. Ye, iki kok Betara teko, teko dengkulmu kuwi. Ye, ha? Are glelang ya, we. Aku madake wedi karo kowe. Ki Bagong kondiang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani wae. Betara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras. Pombong wilayah. Tak katutke dosane. Iya iya. Iya. Iya wis aku tak mundur. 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 Iya iya. Orang muda sujet petengmu metu cedule, guys. Peteng kau metu cedule, ayo ngomong no, Betara kulo ora wedi aku. Thank you.
Kakang Rada punapi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung sami kendang kapracondang menika kados pundi. Adalah Bagong berguguk nutawaton boten purun wangsul dateng arah kadempel. Piyambakipun pilih topo wonten telenging wana bomba wirayang wonten lengking Maha Meru ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana. Ya monggo Kakang Semar boten mangertosi wonten pundi papan dunungipun ngantos dados dhar-dhar ning para dewa kalian pun Bagong ning ngeling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar maut boten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng paduka menika Bathara Guru. Bagong, kita kena ulun nilekake apa ora pun kawan. Pandhita kang ginarawang set pindha kumbang ngacaping tawang susah angin ngendi nggone hong Tru sapa iki Tru Bathara Guru Hah Bathara Guru koyane wis menyang lho muridé dorong teko kok wis teko. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk. Totok sisan. Sing dadi sing ditanten-tenteni. Heeh. Tangane kok papat ya, Tru? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Adus suwi keleke papat. Lingosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Pono kawan Bagong. Wonten dawuh piye ulun? Kita ngerti ulun sapa. Nene nggih, kula ngertos. Paduka pulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa. Sesembahanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Rada. Kok kita ora ngestoke? Nuwun sewu, Bu Kulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. Lho. Ilang kena ngapa? Mboten ngerti, lalile deleh. Hus. Lalile deleh ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula pulun wangsul, mergo kula ya ndek gegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep muleh. Kita ngerti, kita laku topo ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun utusan kalian para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita omah bali? Tersih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten, Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikong kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kalian dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadhai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadhai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracondang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Kowe piye to, Gong? Menengah. Oh minggat bae kana. Senengane kok ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatan ning Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padhas, pecah. Modar kowe, Tru. Nek bapak ora muleh, aku mati ra apa-apa, Tru. Wis kena kowe muleh kana. Kena ngurusi anak-anakmu kana. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Ora usah kuwatir, engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Gue terus anak-anak aku, kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Ora usah kuwatir to. Moh, aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kana mule kana, Gong. Wis kowe santai wae. Are tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan ben meng guru terus
gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Mbuh tibamu pono kawan Bagong. Pon mang tibake nek pancen ni ajeng nibake guntur geni guntur angin pon mangga. Kula ikhlas mati ora apa-apa pukulun. Kene margane pati kita pono kawan. Racundang kuntal kaprapal pono kawan Bagong mbuh menyangan ditiba murip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengkeng gunung Maha Meru ana ing alas Bombong Wirayak. Kakang Rodo Bagong sampun kendang kapracundang Kakang Kanika putra kula nyuwun nyowanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Bendari Durga kinen suwanun ngarsa ulun Kakang Kanika putra. Toto Katiwisroyo Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pono Margono Ong Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Limo Ong Ong Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Durga kula nemanan dika ing adawa pukulun kaget kita ulun timbali gurawalan raos sing manahipun ingkang abdipun Pandya Bendari Durga dene paduka ngawe ingkang abdipun Permoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun para wadyabala jim setan priprayangan berkasaan ilu lubanaspati ngleng-ngleng balungatan ndak wadyabala dandang mangure kita budhalake kemarang paduka mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel pono kawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel kawula Karang Kadempel jarah rayan dadi panganing para baju barat Pandya Bendari Durga patobat topan ngaturaken panuwun ing menapa pepindhan pukulun dene patuko sampun kemaring tedha dhateng para wadyabala berkasaan ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Tumuli kita budal dina samengko. Nok-nok ngestaken dalu mamit padal masilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Bendari Durga. Oh iya. Wonten jauh. Dina samengko kowe bakal entuk pangan lan para wadyabala baju barat uga sampun uga. Ora bakal kaluwen. Merga wonten timbalan ing wang pikulun jagat giri prating kadhawuh kalau panjenengan ulun. Yen to dina samengko Karang Kadempel ditinggal dening Kakang Semar. Jane uga ninggal Karang Kadempel. Mula waktu dina iki ana kaludangan ingkang becik banget ya Jaramaya. Srana kowe sak wadya balamu berkasaan jim setan ambyuka marang Karang Kadempel. Sawise ambyuka ana ing jroning Karang Kadempel, dina samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sak Karang Kadempel dadi panganing para baju barat. Wah, ladal. Menapa menika saestu makaten? Iya, pancen mengkono. Oh, yang ngaturaken panuwun dene para putra-putra paduka pikantuk tedha Kanjeng Ibu.
Kula ngaturake panuwun ya ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh. Mula ora usah ndadak dikang Narjo ning cicir. Sarta aja ning kengkeri ana ing dandang mangure kabeh dibudhalake. Lumarep ana Karang Kadempel. Dina samengko diwarangake mangan kawula sak Karang Kadempel. Oh, lha dalan nyuwun pamit matal pasiran. Sing ati-ati aja ya bocah cilik Coromoyo. Wis positif. Positif piye? Mbok dipresake nek positif. Tegese kehilangan nadi, Rek. Mbok ampun sing apik cangkeme iki, Truk. Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Iso malah kehilangan nadi. Bagong wani karo pukulan Bathara Guru. Bareng ana Iwang Pikulan Bathara Guru ngetokke daya kekuatane ya kuwi guntur geni guntur angin. Bagong wis tak omongi, Gong, ra usah wani karo Bathara Guru ning bocah erak ngayali raja mak-jamak. Kena Kyai Guntur Geni Guntur Angin Bagong kontal kendang kaprasundhak, Rek. Ya iki Bagong mbuh menyang endi papan dununge? Mbuh Bagong mati apa urip? Wis mati, Tru. Bapak ilang Bagong matri. Mati yuk matri. Ya cangkeme ketekuk ya. Bagong mati, bapak ilang. Kok kaya ngene lakon Karang Kadempel. Tumpuk matumpal tumpuk kaya ngene. Terus nek miturut kowe piye? Apa dhewe goleki Bagong? Goleki Bagong cetha adoh banget kontale wong guntur geni guntur angin di pusakane Sang Hyang Pikulan Bathara Guru. Kekuatane ngedap-edapi iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Adoh ya, adoh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek adek goleki Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong batang adoh banget ta. Ya terus mulih wae ning Karang Kadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karang Kadempel nek ora. Kowe karo aku mung nunggu apa ora ana gunane
mongko yo Bagong mati wis piye apa ora sedih nek nganti bojone Bagong goleki terus takon kowe takon karo aku Mas Petruk Mas Gareng Mas Bagong teng pundi arep wangsulan piye delok bojone Bagong le mlaku we pur ndek kaya ngene iki piye apa ora mesake piye kowe arep aku terus kudu piye terus ngene wae reng piye melayu neng Ngamarta wadul Ndara Pandhawa babakan kahanan iki tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa nek bapak lunga suara kadempel ning perkara Bagong rak pala-pala durung prisa sapa ngerti nek Ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong Ndara Pandhawa ngamuk neng kayangan cocok cocok seru bukleru cocok ayo melayu neng karo anu Ngamarta wae tro den dolo punta dewa ngatraken ketiwasan den kondo yang ngajeng nalika semanten ki lho Bagong kening ki kae guntur geni guntur angin gendang kapracondang kontal kaprabal tebe dawaing ki lho Bagong nalika semanten mestaka kenging padhas satemah mboten imut purwa disene ki lho Bagong wow ning madaning dasaring jurang. Ki Lurah Bagong nalika semanten mestaka ketatap padhas. Mila datan eling Purwadusina. Wonten telenging wana gung liwang-liwung. Parandene mangke dereng dipun ngertosi wonten pundi wana winastan wana. Tuwin papan pernaing Ki Lurah Bagong nalika semanten eling-eling wujuding punakawan ingkang dugal kewarisan. Winongwong dening dewane nadyan dawah wonten tengahing wana parandering mangke wonten wujuding sato wana ingkang wujud banteng ingkang nyaketi Lurah Bagong nalika semanten sarwi embus-embus dateng kuwandanipun Lurah Bagong graita bilih Lurah Bagong sampun sirna sigra ndekem punang bateng wonten ngajenganipun Lurah Bagong
Abyor sorot lintang kangku madap tete sonyo matyo rati lumrang kandaning bos pito kong karenggwan putian hero sang Dwi Jawara mbrengeng lir swaraning madu bronto manungsung sarine kembang ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara, wiladala. Sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas. Pinarengake dening para Jawata tunggu ana ing alas kene. Suwene ora tau weruh ana jalma menungsa ing mlebu jroning alas. Lah kok iki ana kuwanda ingkang gumlethak. Mapan ana ing tengahing alas mongko ndawes padake tatu ingkang aran kranjak. Mergo kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang. Mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ana ing jroning jurang. Wah. Kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang titahing obata ing mapan ana ing jroning jurang iki. Mongko dawes padhake kanthi netra permana jati. Lah kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titi wah yaning mangsa kala yen to tekaning pati mergo saka petunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padhang. Yo mbok menawa iki dadi kewajibaning Andhaka Dewa nggone bakal paring pitulungan sarta mene pitulungan karang menungsa iki. Ndak suwunake marang purbaning Wang Mahanasa. Ndak suwunake marang purbaning para dewa. Muga-muga aku bisa maluyakake titahing Ubathara iki bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Miat langeneng kalanggiwan aklar pandan moncar tinoner kekonang surem sorot etan padhang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga kocap kacarito nadyan wujud Handhaka parandening mangke kasinungan kasekten linuwih tan prabita selama ing jalma menungso sigra nyaketi pilurah Bagong nandang rogo datan iling purwa duksina sedaya tatu dinilat dening Ponang Andhaka nenggingkeng aran Andhaka Dewa saged waluya nirmala temah jati jatemah mulya Lurah Bagong kakyat kadra wekasan nenggih Lurah Bagong wau langlanging tuya mangu mangu mangungkung Thank you.
Burung arep idul ada kok bisa ada sapi gede ini semuanya. Ojo ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Loh, iki kok kewan kok iso omong weh lah. Film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kali kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira mergo aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handoko parandene aku ingkang tunggu alas kene. Lan aku kuwi ngluwi marang sak pepadaku. Dene wujuding satu wana, satu kewan. Aku bisa tata jalma kaya jamak lumaring menungsa lumrah. Wah, langgleleng tenan iki. Agi iki aku weruh ana wujuding handoko niku napa to? Handoko niku kanca kula. Dudu. Handoko kuwi wujute bantreng. Wah, bantreng. Ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi bantreng sing ampuh iso tata jalma ngerti sadurunge winarah. Lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Yo tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andoko Dewa. Andoko Dewa? Yo. Wah, bandange jenenge Andoko. Aku ku sing menungsa mung Bagong. Jian wis ora adil. Lho, aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh. Kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ning telenging jurang. Jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora pendelengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan aku kena ngopo? Ayo, nek ora iso mbedhek sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Yo, yen pancen kita njaluk ulun ning keng batang lelakon kita, ulun bakal batang. Gak ampun isih urip kok arep batang. Gusti ki. Tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkaing Gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayang. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita pancakara kelawan para dewa. Nalika semana para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Wah, nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen banteng sing ampuh tenan. Yo, dikeparengake dewa pancen dadi banteng sing digdaya. Syukur, syukur. Kula ajeng takon, takon apa? Sasuwene kula lungeni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula niku ngerti Gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Ngono nek Gareng terus wirawiri nggawa apa pijawa nika? Ora Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh lahir. Lahir batin, lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Mergo saka nggonmu kebangeten ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng durung. Wis tau selingkuh. Durung sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Wow. Mula kok bojone Gareng nganggre sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudet tenan wetenge Semar nek pancen udu, udu. Pokoknya kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembahan, matur sembahan. Aman ya pokoknya? Iya, iya. Sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, wonten dawuh. Yen kita bakal bangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangka ingkang becik. Nggih. Ning Gandeng kita kuwi mung ijin ora duwe kekuatan sebab Semar lunga saka Karang Kadempel. Loh,
sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wala den bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih, nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek panjenengan sampean panjenengan ampuh tenan sesuk bupati kali wakil bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun, ya. Ampuh tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga? Iya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ra wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wo. Lah terus gegayuhan kita ingin kaya mengkono mau, sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendoro utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. Sebabe ing atase momong pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapiye enak lengganono ing negara. Kanthi cara mengkono cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane kang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ajenge mutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita Bagong, mergo kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake, mengko mundak kebablasan. Kanthi yen to nganti kebablasan, kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha, mono kawan Bagong. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lergin sanging risang mawe gandrung ing waduh jan pepundhen kula andhaka dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjongko kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong dak kanthi sowan ing negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem ngupaya menyang didununging Semar Badranaya. Bagong dak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira ponokawan Bagong. Rido mangawur-awur warahan tengarane ngajurit Gong Maguru Gong So tetekaya butula ing ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Dak suwun ke marang panguwasaning dat kamuring dat muga-muga sira isa aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestaken dawuh Sang Andhaka Dewa. Langlang ing griya mangung-mangung. Thank you.
ukon lakune nglekas lukito linuting kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu Bagong wonten dawuh jane bakal ulun salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak wis jan cilaka iki awake wis wangun kaya ngene raine ra iso dipekonah niki ra iso digawe pripun-pripun ora iso raimu kuwi paten waduh cilaka iki cor-coran po ya ora terus pripun kita wujud satriya nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong pun mboten apa-apa sing penting gleleng ngono wae wis ora masalah ngene iki terus kowe bakal dadi kadang tarunaku nggih aku Andoko Dewa kowe Andoko Murti wah gleleng mungkin apun bubar kok ora usah diganti nggih lho pun ngeten mawon lo tak bali tak gandrung bojo kula balong kiren bakal domba gunung tenang penggelelang pokoknya nek wis rampung kita bali kaya wingi une wah cilaka iki awis gelelange kaya ngene terus keparengipun ayo mangkat menyang negara Ngamarta Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya, aku lan kowe ngamuk ning negara Ngamarta. Monggo, kula numpak sampeyan. Gus aja. Mlaku dhewe-dhewe. Wah. Mengke nek ditakoni wong teng dalan disade pinten, ngoten pripun? Kula darane nggawa sapi metal. Tak gudak ndhasmu lho, Bagong. Nesu bantrenge. Ndinyang kok nesu ora. Aja sembrono mengko ndak kualat karo aku. Oh nggih, ngerti aku. Mangkat dina iki. Swami wa. Swami. Swami kula dereaken aku bablasane cangkeme. Iya, aja kaya bocah cilik. Ampun gedhe dinake bocah cilik. Mangkat karo aku, Bagong. Monggo kula dereipun anu Andaka Dewa Yayan Dono Murti yo. Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten negari Ngamarta namung ngandhasaken gumun raosing manahipun ing Raka Indrawati teka para Pandhawa ngaturi rawuhipun ingkang Raka sowan wonten negari Ngamarta dadak mawi nawala menika mengku suraos kados pundi yayi Koko Prabu Krana Pandhawa mboten saged anilar praja ing Ngamarta. Sakathahing kewajiban ingkang tumpuk matumpa-tumpa dereng saged paripurna kedadak wonten lampahan ingkang adamel Pandhawa sakmangke kedah ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Lampahan menapa, Yayi? Werkudara. Nggih. Maraka ingkang matur kelawan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, "Nangapa dadakku?" Si Hadi uga matura sarta uruna penemu urun rembug kelawan perkara iki Kresna kakangku Werkudara piye bener ngendikane barep kakangku sing paring dawuh akehe lelakon ingkang tumanduk ning praja Ngamarta wekasan dadak utusan Caraka utusan Ayaka ngaturake nawala marang praja Ndarawati mungguh wigatine ngrawuhake Kresna kakangku
ngendikane mbarep paring dawuh ana lakon ingkang elok-elok ingkang dumadi ana ing praja Ngamarta ora ana liya kejaba mung lunganing Kakang Semar Badranaya ingkang wis ndungkap telung candra etam kelungguhan ing dina samengga iki. Monggo ora ana tandha-tandha menyang endi lenggahing Kakang Semar, ujaring para kawula sak negara utawa sak Karang Kadempel. Ora ana ingkang padha mangerteni menyang endi dununging Semar Badranaya luwe-luwe. Durung nganti rampung gone padha mikir lunganing Semar kedadak Nala Garing Petruk lan Bagong uga ora ana ing Karang Kadempel. Kresna kakangku, Gandeng Kresna wis agung menawa dadi pujangganing para Pandhawa. Aja nganti selak mara kage budidaya ngupaya menyang endi dununge Panakawan Semar lan anak-anake nggone ninggal Karang Kadempel. Kresna kakangku, jagat maisaning ubathara wayah pura jagat. Yayi, kula nuwun sewu. Mitrotanturipun kadang kula Jodipati, mendranipun Kakang Semar sampun dungkap tigang candra etang engga klengganing dinten sakmangke menika. Menika nedahaken bilih para Pandhawa menika nuwun sewu kirang menggalihaken dhateng kawontenanipun Kakang Semar Badranaya. Kenging menapa paduka Kanjeng Kakawa Prabu paring dawuh mekaten? Oh nggih. Krana kanthi dasar ngantos tigang candra kok para Pandhawa dereng cancut gumregut ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar. Miturut aturipun kadang kula Jodipati, nalika semanten cetha kula tampi bilih miturut aturipun kawula Karang Kadempel menika kene arep pratandha bilih para Pandhawa dereng ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar Badranaya. Kamangka Pandhawa saged dumugi engga sepriki menika mboten badhe saged uwal saking panggula wonten Kakang Semar. Kok Yai Prabu kedah emut? Kakang Semar anggenipun momong dhateng para Pandhawa menika ngibaratipun saking kuncung ngantos gelung, saking jabang ngantos laprang. Kakang Semar ngudhukaken gesangipun kanggo kamulyanipun para Pandhawa, namung imanipun Pandhawa kok mboten tanggap. Sasampunipun saged mukti ngawibawa Nyakrawati Mbah Udendha wonten negari Ngamarta, tumunten supaya dhateng kewajibanipun anggenipun menggalihaken dhateng Kakang Semar Badranaya. Monggo menawi ngantos sak mangke Kakang Semar menika mboten timbul wonten negari Ngamarta, yayi kula nuwun sewu. Para Pandhawa menika namung kantun ngentosi sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Sak mangke Mbak Ngamarta badhe rubuh menawi mboten katenggan Kyai Semar Badranaya, Yayi Darmaji. Sorating pandam sumula amadang ijroning pasarean ngenangi wadana aton remu-remu kalingan ngangreng sang tiyang manah engkung sumungkem kuling dereng ngantos paripurna sami Balwacana kasarup pelajaring Lurah Petruk miwah Lurah Nala Garing keng sarwi tawang tawang tangke karya kagiat sangya para Pandhawa. Kancing langit kelap-lapatun lirikin sanging risang mawe gandrung Dara kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwasan kono kawan Garing sowan mongko tanpa tinimbalan sarwi tawang-tawang waspa eneng opo Garing sakawit kula kecalan bapak
kula kelangan bapak po pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel. Dumadakan usul Bagong ya ilang. Kula kali Petro goleki kali Bagong ketemu ten lengkaing Gunung Mahameru. Bagong lakoni topo siji kepengin bangun desa kali bangun kutha, ta loro Bagong ya kepengin goleki bapak nganti direwangi topo. Topone Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan. Wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan. Sang Hyang Pikulun Narada, Hyang Pikulun Bathara Indra, Hyang Pikulun Bathara Brahma lan sak piturutipun sedaya sampun kemawon wonten Mahameru. Bareng ngoten Bagong dikon bali mah. Terus Bagong trima gelut kali para dewa. Para dewa kaya dilalah kalah mungsu Bagong ning dumadakan bareng ngoten sing maju Hyang Pikulun Bathara Guru. Hyang Pikulun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Lah terus piye? Bagong kula kandhani ngayal. Dheweke kenging daya kekuataning Bathara Guru. Kenging guntur geni guntur angin kendang kapracondang. Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi. Kula sumangkaaken. Jagat masane ngubot ora wayah turu jagat. Lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan mergo lungane Kakang Semar Badranaya. Wah, gareng. Bagong mati apa urip? Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Kowe Kakang iki ora goleki ora nututi. Ado banget kontale. Tenan pitil sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Petruk sing jangkayomba ora nuruti karo adimu. Ora entuk karo Gareng. Kuwi cangkeme Petruk kok ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ra entuk kok padune kowe iki nyalake wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun kedhaton kediwasan. Sang Kanjeng Langit kalaplapaton lirikin saking risang mawe gandrung ati andukawana suwan tanpa tinimbalan ngaturaken ketiwasan eneng apa pati andukawana mugi andhatresna ing kawinangan mboten kanthi kanyono-nyono wontenipun andoko wujuding banteng ing ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta anyumbari dhateng sedaya para Pandhawa we Ladalawer Kudara Arjuna aja kaya bocah cilik yayi. Iki kadange Andhaka Dewa, aku Andhaka Murti. Pandhawa ndi, Pandhawa? Cetha yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabecikane wong liya. Pandhawa ora ngerti karo kabecikane Semar Badranaya. Ora goleki malah padha suka-suka parisuka lenggan sila tumang kendangan ladrang. Awe goblok banget aku. Kendangan dengkul sak kepenake dhewe. Endi bales budimu karo Semar Badranaya? Ora padha golek Semar Andhaka Murti ngamuk punggung
Suratamtama Surawiyaga. Mati dereng aku legane. Mono sang Arjuna semuanya kang kamanungsen kasreban tingkah ing mungso iki sopo takon karo aku satrio kleang kabur kanginan mendung ke baratan kembali ke timur ingin ditibaning kono papan dunungku Raden Andoko Murti kowe sopo po jenengmu Janaka ngaku ngerti karo aku ora aneh sapa-sapa ngerti karo kowe mergo kowe kulino mlebu nang layang kabar apa ya kowe wong sing kondang kawenang-wenang sirmu piye kowe ngamuk nang negara Ngamarta Janaka onong paran kabar sing tak tampa Semar lunga padahal ben padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa aku dadi Pandhawa ora padha golek Semar mangku asta wisuh ning wastafel lumo ngentasi perkara ora ndara golek Semar aku ngamuk nang negara Ngamarta langkaono badange Janaka piye langkau no batangi jano kelakon penjang kamu sedo dinaiki kowe jano kok iso ngendang ya. Janaka wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edan. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak. Wah, deploke ndase. Padhake ora rumangsamu tronton mungsuh pikep aja mundur marko dara wah raine aku kaya tau weruh aja delik. Lah, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur ya, Men.
Arep ngopo kowe? Pandhawa golek Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Oh. Lah, aku kaya apal. Aduh. Dina kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora golek Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresno karo Semar. Nek Pandhawa ora tresno karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andhaka Murti. Andhaka Murti. Ya, saka ngendi? Saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngawarta. Waduh plok dasmu. Ayo! Wah! Kani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso dedeke ras pira wae kekuatane ngedap-edapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka ora tedas. Kalah. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten-mboten. Ya nek kalah mundur kono. Ya. Wah, buatur ing getak-getak. Kalah ya kalah. Cerewet. Mboten kok, mboten-mboten apa. Sebul wong edan. Iya, iya. Glelengo, glelengo. Lho, saka ngendi nol garing? Lho, perang kok ya. Rone wale Bendara niku Setya Bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenono kowe. Ngapa kowe pirik-pirik? Ngece ya. Iya, iya. Lho, saka ngendi nol garing? Lho, kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya. Nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kana nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Melirik ya. Cah ki metu ngendi to? Oh, tudul desa. Melipir. Sediani drei. Anggrene kono garing mundur nggih ngestak Kandhawa ngapa truk melirik dies wis delik kene ben cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya iya titenana we. Lho perang meneh karang kula niku nek perang bola bali kok. Oh lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Nyuwun ngapunten, ngapa truk anu, kula tak liwat mriki mawon. Yo weruh kok yo. Aduh. Kok cocoke aku lho. Bang ora ono sasaran, ora ono sasaran, ora ono sasaran. Ono ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen, katosen dengermu. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wong edan tenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuhku
aku ora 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 pak ora pangling karo kowe. Wis apa kowe? Loh. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya iya. Iya, panjen banget ngerti aku karo kowe. Sopo nek panjen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanemtu. Caidan. Ora edan, jenengmu sapa? Andoko Murti. Waduh, Andoko Murti jeneng anyar. Anyar ya men bar le tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani, werku dara karaku, janaka karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, wani karaku. Sing nawedeni omamu. Lho, aja nirake. Ya men jan karaku. Mati dening aku. Mati. Mati lho sapa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, okay. Ra tibano. Aku mati kakangku, Kakang Andoko Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andoko Dewa. Saiki nang ndi? Nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora usah kok kan bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekane mati dening aku panggal ta. Oh, titen ana. Ratu jireh ya ngono kae. Meng wani nyuwarani tok. Mati dening aku titen ana kowe kok mundur. Wala, persnelenge meng mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Eh Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa Kresna. Petro, non. Kowe butuh duit ora? Ha butuh no. Ha butuh tenan. Nggih. Nyo tampan ana. Nggih. 100. Kresna kok maringi meng 100 iki? Oh, ndoro-ndoro liyane iki nek kae 2 juta, 3 juta. Ya kono melu bendoro liyane kok. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondomi cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate? Andoko Murti kae paten ana. Raman kae paten ana, ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, mosok burung. Ratu ireng cetril breng eh kowe butuh ditra butuh no ya iki ana 15000 15000 lumayan nggo tuku cakar nggo gruwak iraimu nampa kok nesu ya ben kowe entuk 100 kok kantane kaya 15000 15000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andoko Murti. Ya ora ana witra, aku wong ringkih. Wong loro. Heh? Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya. Maju bareng bentuke. Ya. Sapa iki? Andoko Murti. Wis apa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Eh, sik. Eh, mandek sik. Ah, ora iso, ora level ora. Aku ora mungsu kere-kere, tanganku kotor mungsu kere. Sik to. Oh. Walah, cah. Oh ya iso-iso ning lakoni lho. Ngapain kau? Ngapa kok njur kaya nyanak-nyanak wong kere kok nyanak-nyanak wong sugih
Reng, eh? Rene. Wah, apa sandangane ape kok ora ini ora iso dipermak kaya. Ora ini ora iso dipekonah piye-piye sing petot kaya ngono kuwi. Hus. Begadangan, begadang. Bedagang ora toto kok bedagang jangan bedagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae, Petruk? Sing mburi kok kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nolo gareng. Pendawa nanti kan nungkol yang ngarep aku orang nungkol seno mergo lain mengerti lain kok kaya bagong kita ya matre ketorone sarungnya mampu bertamak bagong rasok kulaan toh orang greneng-greneng sirmu piye, karmu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok rae. Terus rek, terus rek. Dan gulung dan ini lora Petruk so lora garing ical wujud dengan doko murti nenggeki lora bagong kaget kaudrukasan perokawan kekali ngapa ikong dadi satrio barang sing dandani andoko dewa andoko dewa coba Bandang ning ngampuh lho tenan. Nek ngerti aku badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalange. Oh, arek golek Joko Tingkir po, beda ceritane. Bayang ra ono Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo Boyo kok. Wah. Kok ndek ya lali aku. Aku ora ngerti sejarahe gobloke. Wong iki sing nyekeli. Kae dudu Joko Tingkir. Sopo kae? Kae Ki Ageng Pemalangan. Dasmu. Pemalangan das-daske. Kowe iki mbelokke sejarah sak pinake dhewe kae sing nyekeli banake Baron Sekebel. Oh Baron Sekebel iki sopirku kok ngulu megap-megap lho. Ngono ngri turu wis. Turu kok karo sound system banter ning ngorok. Jejuli lemah wae cangkeme. Mangkel akeh tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mung suwe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna kondine. Sinuwun Kresna kondine. Sing awani akon sapa? Iki ya ngawur wae kok. Timbali Petruk. Ya. Den, ngopo? Timbali Petruk. Dapure Petruk timbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mung suwe sinten? Coba tak tontone kanca paisan Petruk. Wah, nggih ditonton kanca paisan, nggih. Ose. Tak deloke sik. Aku lho ya pengen delok kok ya. Wela dalah. Oh, lah kok iso dadi kaya ngono? Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melare. Edian tenan. Waduh. Kok ki edan ora? Ah pengen weruh kok. Petruk, Nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Oke, ngestaken dawuh. Oh,
nek kula karo sampeyan mboten ninggal-ninggal ngetoke gandeng niku mesti ngrusak negara Ngamarta. Petro iki arep nek ngendi perang mungsuh banteng kok mlayu aja. Kono kawan iki nek awur-awuran tak ngono ae. Lah wong ratu kok ning gendong kok dilewatke jeglongan-jeglongan. Nganti Yayi Prabu Darmaksumo ning ngendika kaya wong wa. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya kaya ngono kuwi ratu e wadake. Sabar. Petro wong edan. Ratu kok mlayune bantre ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Kowe. Apa kowe? Iki piye Petro? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa? Aku Andoko Dewa. Andoko Dewa, iya. Wigatine ngelingake marang para Pandhawa, Gandheng Pandhawa kon satan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Ora usah adoh-adoh Pandhawa nggone ngupaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan bloko wae yen to wis jelek momong para Pandhawa, Puntadewa uga ora bakal urip ning alam Padang Kakang Naya Tapa. Bapak Reng. Wah. Gemes. Woi. Ngapa lu ngobarang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora. Wah, kiyane. Petruk aku are lunga neh wae Petruk. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokongnya tambah gede? Yo ben, yo ben. Gong, bapak gong. Iya, Kler. Wong edan Bagong. Bapak. Kamu tidak mulai pak? Ora. Aku sayang bapak. Iya. Aku juga sayang simbok. Sopo-sopo arti saya. Ampun tidak ya pak? Ora. Kula jeng duwe gegayuan bangun desa ada bangun kuto pak. Iya sakarmu. Noto kuto. Iya. Sakarmu. Mana ya pak? Ampun tidak pak? Ora. Gak pak ya? Kula ini guna bapak tidak kula ini kuternya. Iya tuh. Ngobrol ini ngerti lah. Jaluk duit biasa. Biasa hari-hari jalan. Pak, lo sayang kan ya bapak. Lo ini udah di norak diparingi bapak ini kurangkannya tengah wak greges. Ngantel lah. Sesok tak paringi. Kayak neng sarung. Isi hanyar. Sesok peken. Matur nuwun pak. Neng sarungan ini kurang buat ngayi topi gue panas pak. Ngomah kayak ono pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pacis nganggo cara ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kae isih ana batik. Sesuk peken nganggo batik, nganggo topi, nganggo sarung ora mangan ngleh, Pak. Sesuk tak paringi panganan. Panganane kesuling kakek mambu, Pak. Ya sesuk jajan. Jajan ora nganggo duit, ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngapa kowe? Teknik dhewe-dhewe kok do. Mbayo men kae ya, Pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki meng kowe aja kuwatir, tak paringi.
Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal terdakon ning Karang Kadempel. Biantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong gone bakal mbangun desa nata kutha Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Awe kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel Ndara. Karang Kadempel lha kok dadi kahanane mosak masik. Wah, wow, pangling iki gaweane wong-wong dandang manguri. Balane Bendari Durga ora minggat aja takon dus lak singkirke saha tangane werku loro. Punten ayo anak-anakmu adya balamu kon semingkir. Moro jim setan berkasaan ilu-ilu Banaspati ngklek-ngklek Balungatan dak. Ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah neng kene sing wis padha tetunggalan manunggal. Arep tok gawe pisah-pisah, arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbolo geni. Nyuwun pamit Kakang sing hati-hati ayo badya balamu jak bali kabeh. Kakang Jawa. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mekolan gunung gunung Wiwit Purwa Madyawusana pun paripurna ya. Kula nyuwun pangapunten enten kirangipun lan Bagong mugi kasembadan anggenipun bangun desa nata kutha ya Semar. Awit kekalihipun menika mboten saged dipun pisahaken kedah manunggal tetunggalan nyawiji dados tunggal. Ya. Purnaning gati sura sudrajane Kang Rat suh brasta tekaping kula Darmastuti raing sami makarya raing sami pinanggih. Lestari widodo mboten manggal ngan setunggal menapa.